Sing duwe sawah tambah sawahe. Amin. Sing duwe sapi tambah sapine. Sing duwe montor tambah montore. Sing duwe bojo. Iki apa to iki rumah sakit? Barokah lho Pak. Tambah sakinah mawaddah lan warahmah. Maju, maju. Ben luput cangkemku. Rumah sakit. Coba. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lunga kok iso guyu kuwi lho. Iki acarane ora karo Gus Miftah, ora karo Gus Idam. Acarane iki nyanyi. Lah yo nyanyi, Pak. Kita dalam melakukan apapun harus diawali dengan membaca bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ben urip saya barokah. Selamat dunya wal akhir. Nah, amin Allahumma. Amin. Jamaah rahimakumullah. Ayo nyanyi yo kok ora bisa nyapa kok malah. Jadi diawali Bismillahirrahmanirrahim.